Kowe iku ngaret apa petan pari? Apa petan suket? Kan ngerti singgang kok ngono carane. Tapi ya ben resik. Lek resik cuma aja sitok-sitok iku niate kowe metani singgang ta apa? Sewane ben gamos. Ngene iki rusak-rusak tak resiki ben gamos. Lah, pantese kok drijine mok sitok, drijine mlimo kok ngarep kok sitok-sitok. Games yo games. Untuk ngongkon kok kawet awan mau kan setengah siji. Nanti nyah mene kok entuk semono iku niate iku apa? Jabuti wan apa ngarit kowe iku? Rugi untuk membayari. Bayarane ditata. Mosok kok sedina kok entuk mok semene setengah hari kok semene iki. Sepakakno aja kok wedhus anak wedhus kurangen. Ben wareg ya dicampur lah. Lah berarti untuk ngongkon kowe nek yo rugi untuk membayari. Aku ora mau bayari kok. Berarti gak jaluk bayaran iki ya? Ora. Lah kok jaluk apa ora? Ya iya no. Yo ngene iki tekor ah, Bos. Bos juradane tekor, garek buah kok kocluk. Nungso kok kandhane kok akan jaluk bayaran kok mergo kok ngene iki sepure ngopo. Cok iki.